Duh, pipi. Bengok ae lho. Merturu ra iso turu. Bengok aja. Entar lo tak dol. Jan. Yo tak pakan iki lho. Arep sing endi yo? Ireng apa sing iki apa sing kaya? Tapi mana man? Sing ireng lah. Nah, set. Masa aku rasa sabaran lho sapi. Jan. Waduh, kadang tombor. Beli pada sini nih. Kadang-kadang teko aku di sini nih. Oh, ngaku ndek. Orang ndek ora aku wis remuk diuring-uring. Oke, wong isih ngopo kae? Oh, ngarit tengko sing penting combore sapine. Sopo iki? Gamblong ireng kepakan sapi. Jan mudeng men lho, gamblong putih enek kok iso gamblong kaya ngene iki pakan kira. Goblok gamblong putih pirang-pirang kok iso gamblong kaya ngene. Jinggo pakan lho. Gamblong wong garing anu apike pirang-pirang kok iso gamblong elek jinggo gawe pakan ki wae wong anu blas. Nek jambu tak bialang jambu ndase ya ben kapok. Oh yo iki bagus iki. Bualange ben kapok. Pas iki wong madhep rono. Bialang ndase ben kapok yo. Apa iki kok? Aduh. Apa nak umbalang aku ya? Nyapa lo, Pak? Kena apa? Apa kowe umbalang aku? Ora ta balang apa ora apa-apa. Ndasku iki kena apa iki? Belek gak banter iki. Lah kena apa? Wah, apa iki? Oh, alah jambu. Oh, ketiban codot paling sampean iki mau. Codote rono terus ngibani sampean. Oh, bangsat codot iki. Lah iya. Codot ki mang ngono kuwi kok kadangan. Oh. Wedhus codot iki. Wah, enak nih jambune iki. Legi jambune, Pak. Codot luwak, codot. Codote mang selalu. Mang ngono kuwi biasane codot. Kosong awan-awan codot iki. Anek. Akeh biasane lewat pating kliwer akeh kok. Wah. Hamil legi ki mantep. Ya wis lanjut lek nyambar ya. Combor kok malah penak men. Coba iki. Penak men aku mbok nyombor. Combor. Aneh. Kapok. Kenekan. Codot ya sing diarani. Salah itu. Ya jalek ngomong, aku sing balang heleh. Entek aku langsung biasa pol aku. Nunani ra genah-genah.